Kresna, kula wonten maring ngadhawuh Koko Prabu. Lah kok dadi durung rampung nggonipun Kakang midhangan sabdaning Yayi Prabu Ndarawati. Ingkang dak tampa. Lah kok iki ting jerdul. Iki ora pangeran nala gareng karo Bagong. Kasinggihan mekaten Koko Prabu menika panakawaning Pandhawa. Ugi tasih panakawan Paduka piyambak. Nala gareng kalian Bagong. Lho lah iya. Lek kok kaget ora kok perkara anake Semar do tekan kene iki ora. Yen gareng pancen metu dalan sing bener metu ngarepan. Lah kok Bagong metu mburi iki metu ngendi kuwi? Metu ngendi ta, Gang? Kleru dalane. Ana tulisan kamar ganti wanita ngono. Aku mlebu berjedul mburi. Oh, ngawur ya liwat ngarepan, liwat pendopo. Dijaga Dijaga ki ora apa-apa anggere kowe ngendika ajeng sowan sinuwun ngono wis diparingke wong kowe iki elek kaya ngapa iki terkenal. Ah ya. Nala gareng Padhararja sapraptamu prapta Negara Mandura. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring Sambikala bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nuni njah. Kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ing abdipun Nala gareng. Ya, prayoga nunggon mulunggu. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Bagong Padhararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Nun nggih sinuwun Prabu Baladewa nering Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Baladewa. Ya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Nala gareng Padhararja sapraptamu nala gareng. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya ya. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe Gareng Padhararja sapraptamu. Lho, sinten iki? Aku Bendara Munggar Boruji. Wah, Ndara Sencaki nderekke sinuwun Kresna. Iya, Nala gareng. Wong nggih. Wilujeng Gus, bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe Bagong Padhararja sapraptamu. Ndara Sencaki? Iya. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Nala gareng Padhararja sapraptamu. Mboten pangling Ndara Patih Pragota ketok suarane le gumujeng. Iya, slamet tekamu Nala gareng. Pangestunipun Ndara Patih Pragota wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Bagong Padhararja sapraptamu. Ndara Patih Pragota wilujeng bekti kula kunjuk ngersanipun Ndara Patih Pragota. Kowe iki ngapa ya? Ngimbangi Pragota kuwi lho. Dheke guyu kok aku ora entuk guyu. Kono kuwi wis ciri khase, kowe iki rasa tok gawe-gawe ora mbrebeki kuping. Caedan. Aku ki wis kaya ngene iki ken biyen, Gong. Aku ki sedih ya guyu, nangis ya guyu. Aku ki seneng saya meneh ya guyu. Aja tok tirokke. Slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Patih Pragota wilujeng bekti kula kunjuk nggih. Ya, tak tampa. Prayoga nonggon mulunggu. Nun nggih mboten kirang prayogi sowan kula jan sampean niku patih kok atine ra tau susah. Ya susah ning piye meneh kuwi ciri wanciku ki guyu ngene iki. Mula aku ki ra nek susah dipaido kanca-kancaku. Wong susah aku ya guyu. Mbok dipresake. Men disuntik cangkeme niku. Dengkulmu mlocot ora, kurang ajar. Wong guyu cangkeme kon nyuntikke ora. Mungkin ana kelainan sarape? Ya ora kok ya. Jameneng. Neng kraton kok malah do rembugan. Oh, seneni ora.
Ratune gawat iki. Ana wong ngomongan sithik, "Weh, do meneng." "Ayo bubar." Heeh, ngati-ati ora. Iki ki nang kraton, Bagong. Nggih, kula ngertos. Kowe kudu ngerti tatanan. Nggih meng ngladeni Ndara Pragota kok. Kula niku nek weruh piyayi atine seneng niku rasane ya bunga ngoten lho. Lho lah iya. Ning rasa melu guyu, rasa melu ndur jagongan kowe karo Pragota. Nek kowe arep jagongan aku tak lengser ke Prabon tak mlebu ning kedaton. Kowe do jagongan ngene sak penak-penakmu. Menenga. Iki ki nggon gawat. Wong muni pisan kas dukani Koko Prabu. Piye? Lah menika lho. Nembe mendel kemawon namung ngertos Bagong jagongan kan Pati Pragota kok panjenengan menika duka. Lho, lah iki negaraku. Lah nggih. Sabar saged mboten? Sabar saged mboten? Ratu kudu sabar. Emot to? Ya wis. Kok iya wis tak sabar. Ngono. Nggonamu panen apa berarti Pragota? Kacang. Ayo mampir gong nek kira-kira kepengin kacang ning kari kulite. Emplong dhewe. Meng kari kulit kok ditawake ora. Meneng gong, ora apa-apa Ndara Baladewa ki saiki sabar kok. Nggih sinuwun nggih. Lah iya wis aja kuwatir mung aku sing ngelekke. Nalagareng wonten dawuh ana wigati apa sowan ning ngersaning ingsun negara Mandura kene. Yen pancen ana wigati matur marang panjenengan ingsun. Paramatur sinuwun Prabu Baladewa, sewu lepat diagung pangaksami. Ya. Namung saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken sembah sumungkemipun Bapak Semar katur Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku aturna marang Semar Badranaya. Matur sembah nuwun. Angka kalih simbok ya ngaturke bekti dhateng Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku kandhakno karo mbokmu. Oh inggih, ngestaken. Angka 3 kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wis tak tampa kawit mau. Nggih, matur sembah nuwun. Angka sekawan kula nggih dititipi sembah sungkungipun bojo kula katur Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku aturna bojomu. Nggih. Ing angka 3 anak kula mbarat nggih ngaturke sembah bekti kula kunjuk. Katur saipun Ndara Baladewa. Ya, anakmu mbarep ngaturke sembah tak tampa. Ing angka sekawan inggih menika RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah pangabekti ngersanipun Ndara Baladewa. Katur saipun Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku kandhakno karo RT-mu. Koko Prabu, sabar. Sabar saged mboten? Aduh mati aku. Jebul sabar iki angel tenan. Ditampi mboten? Tak tampa, tak tampa. Lah rak ngoten. Lajeng bojone Petruk nggih titip. Sembah bekti ngersanipun Ndara Baladewa. Ya tak tampa. Lajeng bojomu mau titip ora kok? Titip. Bojo kula nggih titip sembah pangabekti kunjuk. Ya iya tak tampa. Pangestuku kandhakno marang bojomu. Nggih matur sembah nuwun. Kalih penggemar sampean. Nggih menika kawula pedhukuhan nggen kula ora wonten grup PSBD. Apa PSBD? Penggemar setia Baladewa. Ngaturaken sembah pangabekti saha salam. Ya, ya tak tampa, tak tampa. Matur sembah nuwun. Sapa meneh? Sapa meneh? Dirampoke sisan. Koko Prabu, kowe lah kok masa lali ya. Sapa meneh Gareng? Sapa meneh? Dirampoke sisan. Dirampoke sisan. Wong ngampet nesu raine apik. Iso klawu. Klawu dengkulmu mlocot. Sabar sinuwun sabar. Kedamawi kesabaran sampun ngantos nalindra menika dah sabar. Sabar ki ya pancen angel tenan. Wis saiki matura. Matura. Mumpung iki urung jeblok diajaku. Matura Nala Gareng. Matur sembah sawuntun tanpa pepindhan. Ing sepisan sowan kula sanesipun Prabu Baladewa menika ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Wis tak tampa. Nggih. Angka kalih
Ngaturipun ing Ndara. Bilastunipun kula menika dipun utus bapak. Bapak menika nggadahi gegayuhan inggih menika mbangun pedukuhan. Jare mbangun kayangan reng. Salah. Ibu wakil bupati mau sajake ming nampa bisikane sapa-sapa ning jane ngendikane ibu wakil bupati mau mbangun kayangan ning iki tak ganti mbangun pedukuhan. Oh, nah, tak luruskan. Ancas gegayuhane bapak niku bangun papan kinarya pepanggihanipun para kawula. Bangun papan kinarya sarasean, bangun papan kinarya nyarasaken raga, tegesipun papan olahraga. Bangun papan pokoke ingkang sagedipun ginakaken menapa kemawon utawi jaman samangke dipun sebut papan serbaguna. Ngaten? Ning kacarita gandeng papan sing ajeng dibangun dening bapak niku papan sing gawat. Nalika semanten diresiki wit-wit gedhe ditegori kali para masyarakat kabeh terus wae werna-werna watu-watu do disingkirke lemah sing mendukul dirata sing jeglong diuruk ngantos dados ning nalika semanten bapak niku paring dawuh pendak-pendak dipasangi molo utawa kayu saka guru sing utama niku mesti rubuh pasangi saka guru sing utama mesti rubuh. Terus bapak niku nglakoni semedi kabeh para kawula kendo bali kabeh terus bapak turu teng papan niku dhewe. Malam Jumat kliwon nek mboten kleru. Esuk-esuk bapak niku wis tangi. Tangi terus kula liwat kajeng tuku jenang nggih anak-anak kula. Kula diawe reng rene. Bagong nggih kowe arep tuku apa to kae sabun. Arep nggo ngapa? Ayo nggo adus kok dipangan. Kula nggih diceluk karo bapak, kula kali Bagong diceluk. Rene doan. Aku membengi bar nuroni papan kene iki, papan iki arep tak dadekke papan kanggo kebutuhaning para kawula ning kok pendak-pendak tansah rubuh. Lah, aku entuk sasmita. Entuk sasmita yen to papan iki bakal iso ngadeg jejeg yen saka gurune dituwak nganggo wujuding kayu jati ning weton saka astana Gadamadana. Kayu jati sing gedhe dhewe sing tukul wonten ing astana Gadamadana. Astana Gadamadana menika pesaranipun para pepundhen darah Mandura. Wonten mriku tukul kayu jati ingkang kacarita duk nalika semanten dipun tandur dening Prabu Rama Wijaya nalika mejang Hastabrata kaliyan Raden Barata sinambi nandur wujuding kayu jati. Ingkang elokipun kayu jati menika setiap utawi kok setiap ta iki. Saben dintenipun saged nuwuhaken ganda wangi mula kaliyan kawula sakiwa tengenipun dipun sebat kayu jati wangi. Lah menika keparingipun bapak badhe dipun suwun. Badhe dipun tegur menawi menapa badhe dipun pindah kinarya saka guru papan panggenanipun wewangunanipun bapak menika nggih dipun bangun wonten ing Karang Kadempel. Menggah mekaten atur kula gandeng sakmangke ingkang gadhahi kawogan Astana Gadamadana menika sinuwun Prabu Mandura keparang kula nyuwun sabda tama saing paduka. Menawi keparang dipun paringaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mboten sebabipun menapa. Ala tanpa rupa bapak nika ya tau tate labuh tumrap negara Mandura, tau tate nglabuhi negara Mandura. Nek nganti panjenengan nglalekke lelabuhane bapak ming disuwuni kayu jati wangi sing mapan teng Astana Gadamadana kok ora dikeparengake. Oh. Pun wonten gunane bapak niku labuh-labet karo sampean sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Nek ming disuwuni pambiyantu kaya ngoten kok ora kepareng maringaken. Kepareng kula cumadung dawuh. Menggah dos pundi dawuhipun Ndara Baladewa dipun paringaken menapa mboten kula cumadung dawuh panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura. Malah ngendikane bapak nek pancen niku disade utawa kudu dituku derek kemawon reginipun pinten mangke kula tak matur ngersanipun bapak supaya saged dipun dol saking Sinuwun Prabu Mandura lajeng bapak ingkang numbas kayu menika kala wau cekap semanten atur kula
menawi wonten lepatipun natur ing ngabdipun Nalagareng nyuwun samudra pangaksami Diagung Pangaksama. Kula namung nderekaken apa sing dikendikake Bapak. Upama panjenengan boten kepareng kula aturi paring pangandika, nek kepareng kula kali Bagong siap negur kayu jati. Ayo Kang, wis gawa alat to, Gong? Wis. Silet. Kayu jati kok negur kayu silet iki arep pirang taun. Lha gawa ya kangelan kok kowe iki nggo graji kayu semono gedene, kowe kon mikul ya moh. Kabeh dipasrahke aku. Apa ngomong arep kepenak wae. Wis ngenteni Sinuwun Prabu Mandura wae pangandikane kepiye dhewe mingkari manut. Ah iya, ora ngono ndak dhewe ora rampung-rampung perkarane. Jaja muntapler kira taduka yayasine be. Netra kocak ngundar andir. Idep nyomangolon caka wadanane romberanang kaya kembang worawari sinabet tumrang segedeng bel medal dahanane jagat Bathara ya jagat pangestu ngoro yen ngrembug perkara Jatiwangi sing mapan ning astana Gadamandana Kresna kula wonten maring adawuh aku Lilanana tak wani wangsulan karo Nalagareng inggih Koko Prabu namung kula aturi enget kedah mawi raos sabar kedah mawi raos ikhlas sampun ngantos panjenengan ndukani dhateng Nalagareng mangke mindhak boten prayogi kedadosanipun Koko Prabu yo tak nganggo cara sing kepenak supaya Nalagareng ku gelem nampa marang apa kang dadi pangandikane Nata Mandura. Nggih, pripun Ndara kula kantun nderek. Nalagareng wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kayu Jatiwangi sing mapan ning astana Gadamandara kae pancen ditandur dening sawarga Prabu Ramawijaya Sang Marteng Jagat. Selagine Kanjeng Hyang Basukesti wae. Kanjeng Rama Prabu Basudewa kabeh ora ana sing wani nyedak kelawan kayu Jatiwangi. Lah kok dadi lanyo-lanyo bapakmu bakal negor wujuding Jatiwangi iki narya sarana wewangunan ana ing Karang Kadempel. Kanthi cara mengkono nadyan tanpa kasengaja bapakmu wis ngina karo Baladewa. Bapakmu wis padha karo ngasorake derajate Baladewa. Mula kang sanga kuwi dina samengko mumpung durung aku nesu, mumpung durung aku duka, kowe bali. Bali yo. Bali pripun? Bali kondo karo bapakmu. Kon golek kayu jati liyane ngendi-endi pirang-pirang. Aja kayu Jatiwangi. Kae pusaka tumraping negara Mandura. Nuwun sewu. Nyuwun pangapunten gandeng kula dipun weling dening Bapak Gareng. Nek kayu Jatiwangi disuwun ora entuk, kowe kudu meksa. Piye carane Sinuwun Prabu Mandura supaya lilih penggalihe, kowe kudu meksa sebab nek nganti wangunan iki ora dadi, aku disin-isin masyarakat sak Karang Kadempel. Jare arep gawe papan sarasean papan kanggo sak pateponing para kawula sak padukuhan kok ora kelakon merga rubah-rubuh saka guru sing bakal dinara cagak wewangunan. Mula kula nyuwun pangapunten nek kula ken bali kula mboten purun. Nek kula ken wangsul kula mboten purun. Lho, yen kowe ora gelem bali tegese kowe bakal wani karo Nata Mandura iya. Iya. Ya ngono apa piye? Yen kowe ora gelem bali bakal kowe wani marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe aja netangi kanepsonku lho. Aku lah gawe napa wedharane Kyai Prabu Ndorowati ento dadi ratu kudu sabar, kudu ikhlas. Ning nek ana lelakon kaya ngene iki apa aku kudu sabar, apa aku kudu ikhlas. Kudu ngrumangsani yen to Semar kuwi derajate ngaceplik, Semar kuwi wong loro saudon telu saurupan. Semar ki ming kawula. Lah kok bakal nyuwun wujuding kayu Jatiwangi ana negara Mandura. Aku ora ngikhlasake, aku ora nglilakake. Mbok ampun ngoten to, Den. Mesake bapak nek nganti bapak ora kelakon, nek nganti bapak niku mangke disin-isin para kawula sak padukuhan rak panjenengan ya ora mentala ta weruhanan kaya ngono. Mbok saniki mpun, pripun to wong bapak ya wani nuku lho, ya ta? Pinten sak kibike pinten? Mengke kula sing ngajeng matur karo bapak ora ketang bapak niku adol
poman supaya iso nuruti kekarepane para kawula niku mboten masalah Bapak pun ngendika kaya ngoten. Mula panjenengan ora usah dadak duka niki dirembug kanthi cara perdagangan kula nggih mboten masalah. Ning ora usah nesu. Gareng wonten dawuh. Saiki ngene, nggih pripun? Kowe bali. Nggih. Wangsul pripun? Baliyo ning omahe bapakmu ompong Nguru Semar kon golek kayu jati sing padha karo Jatiwangi sing bayari Baladewa. Mengko sing menehi Prabaya aku. Krungu ora kowe? Krungu. Wis kowe bali saiki. Nuwun sewu, nek kaya ngoten niku janjane wis kelakon wingi-wingi wong kula niku wis menawarkan diri kok. Nek udu kayu Jatiwangi Mandura piye Pak? Mengko sing bayari aku tak urunan ro Petruk karo Bagong. Ya Kang ya. Heeh. Ya. Kowe ngantuk apa kok? Lha muni kok ora serius ki. Heeh, maksude ler-lerane. Neng kraton ki nek eneng AC-ne kaya penak kae rasane. Ngaten niku wis matur ngoten niku ning Bapak ora keduga lega penggalihe. Lha nyuwun pangapunten nek kudu kula kudu meksa karo panjenengan. Nek ming diye ijolika ditukokke kayu jati wae kula niku wis matur karo kersane Bapak. Nek ming ditukokke kayu jati terus Bapak gelem wis ora kaya ngenten iki kanane ora bakal mlaku ado-ado tekan negara Mandura ming kepengin njaluk wujuding Jatiwangi menika. Pun ngoten mawon, pun pinten ngoten mawon ngendika pirang yuta utawa pirang puluh yuta mengke kula bayar paling mboten ya saurarane kula niku anake bapak sing paling duwe dhewe kula. Kula nek sampeyan paling pangandikan mene 10 yuta mengke yakin kula cicil. Ampun kuwatir, kula cicil. Sesasi 12.000. Mengko ora rampung ora sedeng kula modar urung lunas. Ngoten nggih. Sing apik mboten saduka. Nek panjenengan duka meniki mboten prayoga kedadosanipun, mila dinten sak mangke kula suwun lega-legawaning penggalih Panjenengan Prabu Mandura supaya maringaken kayu Jatiwangi. Kula wis dadi sumpah kula taunana windanana nek sinuwun Prabu Mandura dereng kepareng-paring pangandikan kayu jati menika dipun paringaken. Wah, lah mbok ya tekan sesuk bengi kula tetep ajeng teng mriki nek dereng entuk wangsulan. Semaning jajalan iblis lanang tampet-tampet mesuk ora kuat nggonku ngamah marang rasaku ingkang semubal babal ora karu-karuan ing atase Nata Mandura Prabu Baladewa mung dicecamah karo wujuding kere sing jeneng Gareng. Kowe saiki gelem minggat ora? Kowe gelem bali ora? Ora gelem bali karo ping Baladewa apa kelakon kira-kira kowe kuat nadahi Kiai Nenggala iblis lanang. Piye iki kok mau kaya wong tawa obat? Kowe gelem mari ora? Ora gelem mari tuku 2 botol. Pripun niki wau? Koko Prabu kok kados mekaten Kresna, menengo dhisik. Aku ora butuh kok kandhani sabar. Aku ora butuh mbok kandhani supaya aku ikhlas. Ning iki perkarane ngembet marang kalandraning kadangmu ing Mandura Prabu Baladewa. Menungso ora tatanan. Sing bakal wani namah asmane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ing atase kuwi kayu jati pusaka kok dijaluk derajate ngaceplek ming Semar mek kok bangun wewangunan dadak nganggo kayu Jatiwangi. Niki critane sampean nesu to? Lho. Lah kena wis bengok-bengok kaya ini kok. Oke. Ora masalah nek Gareng mang medeni melayu Gareng ora minggat, ora bali. Glandang Nenggala modar cenanang. Sampeyan ya ora tepo-tepo Gareng niku sikile bedhek mang getak-getak. Mlaku iso kaya kelinci. Cekinyang. Nika wacuwene Raja Majama lagi tekan ngarepan rika. Suwele mlaku kok sak penake dhewe. Kowe bali yo. Kowe bali kandhara bapakmu. Kandhara bapakmu rasa dadak ngame-ame bab sing ora sak mesine. Iki pusaka, ngerti, kula ngerti. Iki nek ora seru didoli seru mung arep gleleng wong iki. Kula wis ngerti nek kayu Jatiwangi niku pusaka niku kula wis ngerti. Sing nandur mbiyen Sang Prabu Rama Wijaya.
Nganti tekan sepriki ora ana wong ngogreh-ogreh. Merga niku kayu jati pusaka. Mboten? Yo, nangge. Lah niki sing buta niku bapak. Sing buta niku bapak. Kula ora arep ngetok-ngetokke lelabuhane bapak. Kula ora arep pamer lelabuhane bapak. Ning sampean kudu eling, jaman sampean didelikke teng Widara Kandang teng Kademangan sapa sing ngomong? Hah? Sapa sing ngomong? Bapak saben dina nang Widara Kandang ngladeni karo sampean janam nom-noman sampean awan nang sawah, sore nang Tegal, bareng bengi mesti ngejak remi bapak, nggih to? Monggo ming dolanan ora nganggo dhuwit, ning sampean senenge ra jamak-jamak. Bapak ngladeni karo sampean ora ngerti wayah, pamriye men supaya sampean aja nganti konangan karo sing jeneng Kangsa Dewa. Sinundarawati kemutan mboten? Iya aku kelingan. Ha nggih. Nom-noman sampean jenenge Kakrasana, niki Narayana. Niki ra tau nang omah wonge. Niki senengane lunga, anggere ana pendhita ampuh disuwitani sesep ngelmune. Nggih ta? Anggere nang pendhita sing digdaya parani sesep ngelmune. Anggere ana niki ya seneng kesenian, njaluk ajar cara sindenan. Sesep ngelmune. Niki kula hafal ku sampean, aku lho ya hafal karo sampean. Mbaya saniki sithik edhing. Rasa nganggo nesu. Kayu jati kula tegore sampean ngiklaske. Nek ana walate piye? Lho, nek ana walange digusah. Nek ana walate, lho, kepiye ta iki? Niku malah justru ayo do digoleki. Niku nek direnteng sak renteng 70.000. Budek. Hah? Budek. Budek kuwi ya. Sing dingendikake Koko Prabu nek ana walate. Wah. Ha krunguku walange. Wong kok kupinge mulane ora sasok kokean nganggo. Kuwi apa kuwi ngono kabele barang kuwi. Niki no, iya, dicopot. Wah, ya karang ket mau tak nggoni headset. Gareng lewe matur kesuwen tak tinggal ngrungokke Nela Karisma. Ah jelek aku ndelok wong ngomong-omongan iki males ya aku. Ngoten. Dadi sampean kudu ikhlas, rasa werna-werna. Kelabuhane bapak jaman semono, nggih mboten sampean kelingan mboten? Kelingan mboten? Nonton adon-adon jago nganti Petruk gendong sampean gendong Ndara Narayana. Meng kepengin cedhak karo gelanggang kawat janget cinencang supaya iso nonton adon-adon rod. Anu sinten niku Surati Mantra karo Bratasena. Aku sampean saniki orang ngelingi lelabuhane bapak. Aku wis kandha karo kowe. Nek ning walate piye? Bapak wis saguh nyangga walate. Sampeyan ora usah dadak kuwatir. Pun saiki nganten mawon, bangane kula ya kokean le mikir males. Entuk ora. Kula tegar, kula boyong teng Karang Kadempel. Aku wis omong kae mau yen ora bakal tak wenehake. Kuwi pusaka, kuwi wujude wit nanging pusaka. Kuwi tinggalaning sesembahanku mbiyen. Mula sapa wae ora entuk caket karo Jatiwangi. Oh ya wis. Ya nek ora entuk ya wis. Nggih pun mboten apa-apa ning kula tak mulih. Mulya, karepku pancen kowe kudu mulih. Ah oke. Ning titenono niki perkara niki tak kandhake Semar. Tak kandhake Semar, yakin. Mar. Opo? Ku rasa ditirokke ora. Ya men ngarangku ndak darani ngapusi e. Semar terus mbegogok teng arep omahane. Piye, Bagong? Kowe tak kongkon iso ora, Tole? Ngene, Pak, aku matur karo sampean. Kayu Jatiwangi dikukuhi karo Prabu Baladewa. Ora dikeparengake tok gawa ning Karang Kadempel, malah Prabu Baladewa ora eling kabecikanmu. Ngono, Pak. Prabu Baladewa. Kakrasana. Lah kok dadi aku njaluk kayu jati kowe kok ora diwenehake. Kaya ngapa? Tak sawange wujude Kakrasana. Terus mriki genteong.
terus ngadeg teng mriki niki sampean lenggah teng mriku. Karepmu piye? Aku ora basa karo kowe ora apa-apa. Tuwa Semar mbangane Baladewa. Lah kok dadi aku mbiyen ki melu nandur mergo aku sing duduk lemahe sinuwun Rama sing nandur kayu jati kuwi. Mula aku duwe wenang tumraping kayu jati kuwi. Lah kok dadi tak jaluk ora entuk. Baladewa ora pendonang-pendonong. Aku omong tenan karo kowe. Wah, setan iki Bagong kok dadi unek-unekke aku. Karang tak nggo aling-aling arep unek-unekke sampean. Titenono, aku ngamuk nang Mandura. Ayo, sapa sing arepane karo Semar? Kula tak takon. Arepane kok wong kaya ngono nek muni nesu, sapa sing arepane karo Semar? Ngoten. Nika wakiling para kawula nika Semar nika eleke kaya ngapa niku masyarakate akeh, genge pirang-pirang. Ngoten. Nika dipilih dadi dukuh Karang Kajempel ki blas ora mbayar sapa-sapa, ora maneh politik. Ngoten. Ming mergo Semar niku apik teng masyarakat. Cedhak karo masyarakat. Mula do dipilih dadi dukuh. Ngoten. Ora kaya dukuh Mandura kene. Pengen dadi dukuhe sawong nyeket. Mula tanda tangan ya 250 ayo silaka. Ngendi Bagong? Mandura niki. Iki didikane niku napa? Didikanku dengkulmu mlocot kuwi. Lah kok dadi nek aku didikanmu sakarepku dhewe piye? Pun ngoten mawon paringke mboten ora bakal tawenake. Nek mboten maringke tenan asli kula ora tumbak cucuan. Omongke bapak. Kula tak ndelok Kyai Mandura semene isih wani karo bapak sapa? Arep nuwun sewu, adi sampeyan niku titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning mak kula takoni, kowe sampean wani karo bapak? Sajeking urip aku ora bakal wani karo Semar. Lho, rungake. Ndara Sencaki wantun karo Semar? Ora, Bagong ora bakal wani. Rungake, niki bendina gelut. Lho, niki niku wonten wong ngelokke Kresna dijotosi. Senenge gelut ora umum, ning karo Semar wani apa? Ora. Mangkrungu mboten. Pragota wani karo Semar. Oh, modar po. Wah, Semar wong ampuh ora bakal wani. Rungake. Kowe wani karo Semar yem? Mboten. Oh, niku sing tau disenengi Semar ora wani karo Semar. Kok dadi sampe ajeng wani karo Semar ki nalare piye? Mbok, aku ora urusan. Oh, kandhake tenan yakin kula ora gawe-gawe. Kula nuwun pangapunten sinuwun. Ingkang abdi Praguta ing mesinipun nampi timbalan patuko. Lah kok panjenengan piyambak ing medal Jawi. Malang awi ingkang abdi pun Praguta menika wonten menapa? Dewa jinadyan ingkang abdi pun Prabowo Cemadong dawuh. Wonten paridamel menapa? Praguta wonten timbalan. Ngerti ora? Nalika Nyai Prabu Ndarawati paring dawuh kalawan panjenengan ingsun, yen to nganti iki mengko Bagong karo Garing Bali ning Karang Kadempel sarta ngandhakake perkara iki marang Kakang Semar Badranaya. Yen ana tantri maning Kakang Semar iki mengko dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya to yen Kyai Semar iso dindakake kampurkan yen to nganti wis ora iso dindakake nepsune Kyai Semar Badranaya. Yen nganti nekani negara Mandura piye? Apa ora geger kana negara Mandura? Lah. Mila panjenengan menika benjang malih menawi paring dawuh kedadipun penggal ya ampun kesesa. Samenika panjenengan nembe kemutan. Semar menika mboten wong loro saudon telu saurupan. Semar menika mboten namung wong lumrah-lumrah kemawon ning arep ketoke kaya ngono. Semar niku pancen dewa ngeja tamula niki kula nggih benerke ngendikaning Sinuwun Prabu Kresna nek nganti Garing kalih Bagong
Niku mengke bali teng Karang Kadempel mongko wong loro niku nek kon nambah-nambahi perkara senenge ra jamak-jamak. Kuntul dikandhake gandang kandhake kuntul mboten badhe damel wirang panjenengan. Mula kang saka kuwi tak sawang Gareng karo Bagong wis ora katon ana laladan wengko negara Mandura. Mbok menawa nggone mlayu banter supaya enggal prapta ning Karang Kadempel. Praguta wonten dawuh. Gareng karo Bagong ngoyaken aja entuk bali ning Karang Kadempel. Lah rak ngerkasake to. Nggih. Kula purun-purun mawon. Ning nek niki mangke ngantos seling surup dikira kula ajeng gendak sikara karo Gareng kali Bagong. Mungsu wong loro nika kula ngrekoso. Wah, sing empun-empun malah kewirangan. Ora usah dadak kowe wedi pangkat to. Oyaken Gareng karo Bagong. Dipenggak aja bali, bakal ana dawuh saka panjenengan ingsun Prakuta. Lho nggih, nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Carian putra lamun kawekasan ya kowe sanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta aku ki mau melu kowe ki tak kira nek rumangsaku lho Reng. Ha. Kowe ki wonge kendel, kowe ki wonge tanggung jawab. Aku bareng tekan negara Mandura. Kowe dunekke Prabu Baladewa Gareng mulih, ora mulih tak glandang nenggala. Kok minggati kowe ki piye? Mak prindinge cengelku, Gong. Nek sinuwun Mandura nesu tenan, nggawa nenggala tenan, Gareng ora minggat. Dudul nenggara ndasmu tuk modar aku. Nek ora lunga piye? Ayo. Ah terus kok kowe keri iki ngopo? Mbok wong ki rasa kok gawe masalah. Ngerti aku wedi karo senjata nenggala aku tak rewangi mlayu, pamrihku ben cepet tekan ngomah. Kok malah kowe keri barang ki ngopo? Aku iki isine. Isin piye? Isin nang nganti dikongkon bapak kok. Awak dhewe mlayu ora entuk gawe. Terus kowe nantang Prabu Baladewa. Lho, jelas. Waduh. Nantang tenan. Ha ya wong semono kae lak tantang ora ana sing wani. Terus ra ana sing ngomong, aku lunga dhewe. Terus sidane kono piye? Ambuh. Piye iki? Mulih po arep bacut? Mulih wae Le, mulih wis. Iki bapak kongkonan ki ya ameng-ameng nyawa tenan. Nek Sinuwun Mandura ki piyai getapan neng nganti eneng apa-apa sing tumanduk kowe karo aku lak malah ngrekoso to matur karo bapak nek kayu jati wangu ora iso dipoyong ngono wis rampung. Aku isin karo sapa? Isin karo Petruk. Petruk nek dikongkon bapak mesti sukses e. Wis Semar bangun kayangan kae Petruk ya iso nggawa pustaka Jamus Klima Sada. Petruk dikongkon apa-apa mesti ngrampungi karya. Aku iki sing anak mbarep ming alah jumbuh ro wujute. Matane kera. Tangane tiker, sikile becik, jebul aten-atene ya cilik. Nek kowe arep mungsuh Prabu Baladewa, arep mungsuh Praguta, arep mungsuh Prabu Kresna, mungsuh aku arep bali. Wis kono mungsuh.
Nek ana apa-apa tanggungan dhewe. Aku ora melu-melu perkara iki. Wis, ngene wae. Ki gandhe kowe ora wani, kowe saiki mulya wis apa-apa aku tak nang kene, tak pethokne sapa sing kira-kira arep mbelani Prabu Baladewa. Sapa sing kira-kira arep nusul awake dhewe tekan kene dianggep mungsuh awake dhewe. Kowe mulya kana. Nek sesuk Petruk ngece karo kowe ora njaluk bantuanku lho, mah. Nek Petruk teko ning ngarep omahmu terus piye reng kabare entuk gawe ora? Kowe wangsulan, ora Petruk. Terus Petruk madhep rono karo mledeng. Aku ora tanggung jawab lho, lara lho wong DCI rek. Mongko tuwa kowe ro Petruk wong gerangan. Dene wingi sing dikongkon aku kowe muni rasa gareng wae, ben sekali-sekali sing dikongkon gareng. Bar saiki gareng dikongkon ra ngrampungi karya. Modaro kono rek. Awake cilik, jirih, nek mangan ukae ra jamak. Nang unek-unekke bojone sregep bareng nang Mandura nyalinya ciut. Nggo ngapa wae ndek kakang kowe wis modaro kono wis malah. Ora weruh kowe ora apa-apa. Ana cara aku isen. Barepe Semar ki kelurahan Alagareng. Dekno mbiyen nek Sumbar, wong sak kampung wedi kabeh karo aku. Karang kowe tau edan. Ora perkara kowe le medeni iki ora. Ning kowe tau edan. Lho, sik Reng, apa? Sapa yang mlayu banter banget ae? Endi? Wah, Patih Pragota ngono Kagong. Ngandel ora mesti dioyak to. Wis piye iki? Wis ki mungsuh Patih lho awake dhewe. Ora bae-baen lho. Nek kowe kakangku tenan tandingi, nek kowe ora iso nandingi Pragota, kowe dina iki tekan sak teruse kowe aja nyeluk aku Dimas. Waduh. Ora sudi aku ndek kakang cirih kaya ngono. Mendingan lu karo Petruk mbane ro gareng. Ketoke mbarep ning seperti tas-petitis tok. Ora ana faedahe apa-apa. Aja nyepeleki karo aku. Tontonen tridane nala gareng. Patih Pragota aku nganti kalah karo Patih Pragota. Wah, ora urip sajeke. Ngono kuwi. Wong ki ndek nyali ngono kuwi. Dikongkon bapak kok imbas-imbis ora. Mesake bapak le percaya karo kowe nek nganti kowe ora iso nandingi Patih Pragota. Wis ora kurup, ora sembodo nek nang omah ucul klambi. Nang ngarepan kathokan kolor. Ngumukke tatone. Ameng ngarepan ditato yange mbiyene kok gayane ra jamak-jamak. Saminem. I love you apa kowe? Tak brusak kaya, brusak apa? Isih ngono kok ese. Sesuk tak jerke men ora ketara ese. Tentene kene le, nak buktekke nek bak kakangmu wani karo Pragota. Kaya ngapa? Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana magawe gelari rawang-wang Jebul wis tekan jabaning rangkah negara Mandura nala gareng Patih Pragota. Ya, Patih Pragota aku. Tindak mriki enten apa, Ndara? Aku diutus dening Sri Prabu Baladewa kene nyegat lakumu. Modar ora kowe. Yo, ayo tantang wae. Ngopo nyegat aku ngono? Sik to rasa cerewet sik.
Kinata karo ati, nata karo rasa kono gedhe. Ngantil pisan iso modar aku. Mati urip menungsa gumantung karo sing gawe urip, ora gumantung karo patih Pragota. Ya gak wis. Tak ndelok kowe nek tanganmu cekot ki nek gelut piye. Kersanipun kok nyandet lampu nala gareng. Kowe kon bali ning negara Mandura. Kowe ora entuk bali ana ing Karang Kadempel. Ngono ngendikaning Prabu Mandura. Terus nek kula pun bali mriku ajeng tinapake. Kula ngerti kok. Sampeyan diutus supaya ngoyak karo kula nala gareng nek tekan negara Mandura ming arep dirangket dibondo tangane dikrincong sikile lebokke pakunjaran mergo kowe wis wani gawe geger negara Mandura. Ya ngono ta? Lho kok malah mecicil matane. Kowe iki rasa mecicil wong mripatmu kira kok mecicil. Dadi ora ngerti sapa sing tok pecicili. Kok malah mecicili aku, Reng? Irenge iki ning mburi ya, Nyok. Padhake ora karang mripate ning pandang aku ki rono ora. Oh, tak kira nek malah mecicili aku e. Pokoke kula emoh nek kon bali teng negara Mandura. Lah nek kowe ora gelem ya tak rudo paripeksa. Lho. Wela. Nantang perkara karo nala gareng. Anu semaning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Nala gareng ora wedi karo sapa-sapa. Nek sampeyan ngrudo parsa nala gareng ayo dijajal. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wedhus. Iki mripate mendelik kowe ora cetha kok bengok-bengok. Karepmu piye? Kowe nantang aku apa piye? Lho, sampean iki ajeng nyekel kula mongko kula wegah kok. Otomatis sampean meksa kali kula. Kula ya tetep moh. Nek kula moh mesti dadi gelut. Lho, lah kira-kira apa kowe kuat sarta iso nandhang karo aku? Lho, padha karep awak cilik ngene iki ning ringkeh. Wah, sumbar kowe ora pas. Awak cilik ning digdaya ngono, awak cilik ning digdaya. Apa rumasamu terus gareng kalah kalau sampean? Wo, lah kowe malah ngece karo Pati Pragota. Leno pangendamu candak gede marganing patimu panggah tayone. Ewangi lho, Gong. Lho piye ta iki? Mau janjine ora ewang-ewangan kok. Ngewangi iki gedhe iki nek ora ngewangi aku kalah tenan. Wis kok dikerubut loro, Reng. Ya. Ora kena. Namane cendhek kok. Ayo. Gelem paling madu apa ora. Waduh. Ayo. Tetokno wae. Weruh ta kowe? Pragota tak tonyoe mendelik wae mripate. Malah aku ketonyo gledhak kowe ya ngono uga glecak. Ya mulih ya. Wis rasa gleleng, wong ringkeh iki tetep lingkeh. Arep dikendel-kendeli kaya ngapa? Nek kowe karo aku ora iso menang karo Pati Pragota, wis ta modar. Wis aja putus hubungan. Putus hubungan, putus asa. Ah, putus asa kok putus hubungan ora. Ora usah putus asa, Reng. Kowe nek perang cara pate karo pate perang nganggo tatanan
nubruk ngewa, nubruk nengen sengara menang. Terus awur-awuran wae. Awur-awuran piye? Aku tak nubruk Patih Pragota nggon sirah tak gandulane, heeh. Sikile jegalen. Oh iya. Engko nek wis gletak blesek-bleseke ning sawah. Oh iya. Ngono wae perang cara masyarakat arus bawah ki ngene iki. Iya. Swaton bres-bres ngono. Ah, waton bres-bres ngono wae yo. Yo. Siap lho kowe. Heeh. Wegah aku nek gelut ngene iki wegah. Aku piyai kok jak gelut cara kere-kere. Moh aku. Apamu apaan kowe? Ayo kowe bleseke nang sawah wis ora iso obah kowe. Wis kamu iki saiki jujuk-juk ana dompete ra. Lumayan iki ana dompete. Buka-buka ya. Wah, ming STNK karo sing apa? Sing kok sing. Ora bakal iso piye. Aduh mati. Sinuwun pripun iki kula dipun wirangake kalian para Nala Gareng Bagong. Kuwi piye iki kaya ngono kuwi piye kuwi? Wah, setan modar iki. Rekake mlayu ketemu Sinuwun Ndarawati. Wis ora iso polah awake dhewe, Gong. Iki mesti Sinuwun Ndarawati duka karo awake dhewe. Nala Gareng kowe gawe geger negara Mandura. Nyo, senjata cakra tampan ana ties. Aku modar. Kowe mlayu rono ketemu Baladewa. Bagong iblis lanat nenggala cangkemmu bles. Tak mut nenggalane. Modar sik kok dimut-dimut ora. Senengane kok ora. Nyuwun pangapunten Ndara. Sepinten karawatan kula nyuwun pangapunten Ndara. Mboten duwe niat kula ajeng tampil geger negara Mandura. Kowe nangis ki ngopo? Nggih wedi ya. Nek wedi niku mesti nangis, panjenengan mesti duka. Sing nesu sapa? Sampeyan. Aku nesu sebabe. Ya kula gawe geger negara Mandura sampeyan ngewangi Kang Mase ta mesti. Aku ki wong tuwa, Gareng. Lah nggih. Nek isih enom tenan. Mboten dados narendra kados mekaten menika. Mula aku iso mikir, nggih wong biyen ya sekolah. Tak cocok lho kowe. Ampun ngangge tangan, ngangge watu. Men modar sisan Nala Gareng. Ora usah nangis. Ayo, lungguh sing apik. Nggih, arep mati kok lungguh sing apik. Lungguh sing apik teplek sampeyan nyandak senjata cakra, pateni bres. Modar kula. Sing kandha aku arep mateni karo kowe sapa?
Nggih kula ngoten kok sampeyan niku pripun ta? Kok bola-bali sing kandha sing kandha sing kandha. Lungguh sing kepenak, aku arep omong karo kowe. Oh nggih, ajeng pidato. Iya. Aku arep omong karo kowe, kowe pancen ora diparengake kondur dening Koko Prabu Mandura ora diparengake bali. Mesti ajeng dilebokke pakunjaran. Niki mawon. Sing uripe ora ana gunane. Lebokke pakunjaran ben batang teng pakunjaran. Bagong karo kowe ora tak kapak-kapakke. Lah kersane pripun? Wis to nang kene dinteni Sedilongko, nek Koko Prabu tekan kene aku sing ngayomi karo kowe, ora usah kuwatir. Oh nggih. Bagong ya ora usah wedi. Aku ket mau ora wedi kok. Lho. Lho kowe doyak Koko Prabu ki ora wedi. Ora. Lah kok mlayu? Mlayu mung mergo gare mlayu. Aku ki wong gampang melu-melu e. Nek kancane madang aku melu madang. Kancane adus aku melu adus, kancane mlayu, kula melu mlayu. Lah kula takoni wedi ora karo Prabu Baladewa. Blas. Dapurmu gong, raine pucet kaya ngono kaya. Nolo gareng kowe aja mlayu, Bagong kowe aja mlayu. Adimu kae muni ora wedi kok le mlayu buantre ora jamak nganti nglumpati sikilku. Anane kok cah gleleng ora. Gong, Rene yo. Omongno Prabu Baladewa ki nek ngejak gelut rene. Mbok ora usah cangkeman le. Wong kowe iki gilae kok dadak nantang. Omongno. Ora wedi yo. Ora wedi aling-aling uwit, panas. Panas-panas gayamu ora. Rene ana rembug iki lho. Loro garing. Wonten dawuh. Ngopo kowe mlayu? Nggih ajrih kok ya. Aku bengoki kowe iki mau ngundang kowe ora kok perkara aku ki bakal gendak sikara karo kowe. Lah terus aku arep ngandani karo kowe. Oh nggih, perkara napa? Perkara ngono bakal bapakmu njaluk Jatiwangi. Oh. Nggih. Lah terus Bagong ngono rene. Gang rene, Gang. Ngapa? Rene ngarep kene. Moh, aku nek muni Prabu Baladewa kaya arep nonyo. Mbok wis le. Rasa warna-warna kene tengok ngarep kene. Pripun, Den? Yai Prabu Kresna, piye? Nggih, kados ingkang kula aturaken sekawit Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwi Nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Aku wis nampa timbalan Kyai Prabu Kresna lan nampa dawuh Kyai Prabu Ndarawati. Apa ingkang dijaluk dening bapakmu? Setemene ngene lho Gareng, aku ora bakal owol. Oh nggih. Mboten nggondheli kayu jati. Ora. Ana ingaten tegesipun kayu jati menika dipun paringaken dhateng Bapak. Ya. Ning aku mung njaluk keparengipun bapakmu aja kongkonan. Ning diaturi supaya rawuh dhewe ana ing negara Mandura. Mengko men nembung dhewe karo aku, tegese aku lega, bapakmu ya lega. Ngono lho Gareng. Nek kaya ngoten mbok ya wau-wau ngendika Den, kula ora usah dadak mbleseke Praguta teng sawah barang. Nganti kaadane geger kaya ngeten iki. Malah cetha to kula bali terus matur karo Bapak. Pak sampean kon rawuh dhewe teng Karangkadem anu teng negara Mandura. Matur piyambak Sun Prabu Mandura ngoten malah paripurna wau-wau. Yo. Mila nyuwun pamit nek sampun cetha kados mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng Karangkadempel. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki nyuwun pamit sinuwun. Yo, Nolo Garing, Surtiti ati-ati. Bagong pamit ora? Nggih nyuwun ngapunten nggih sinuwun. Kawit wau kula natoni penggalih panjenengan. Yo, sesuk meneh aja dibaleni. Mboten. Sesuk pun prei ya sinuwun. Yo. Pun mboten ajeng natoni sampeyan. Pun rada sauntara terus mengke dilanjutke melih pertengahan bulan. Yo.
sak paripurnaning pemilihan umum. Ya isanganmu malah ngoceh tekan ndi. Ora ana gunane apa-apa malah ngomong wae. Kula mung nyaosi prisa. Ya wis ngerti aku. Nggih, ngatur mawon nyuwun pamit tambah pangestu sinuwun. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Darawati kula nyuwun pamit. Ya. Nala Gareng sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng kula badhe wangsul dhateng Karang Kadempel. Sing ati-ati Nala Gareng nun nggih. Nyuwun pamit. Iya. Pareng sinuwun. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng matur dhateng Bapak napa sendika Sinten Prabu Mandura ajeng kula aturke ngersane Bapak. Iya, wis kono sangarepmu bali ya. Nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit. Iya. Nyanyi iki ana di 15.000 tanpa nono. Kok wis tanggap sakniki? Kok wis paham? Wis bola bali kowe iki njaluk kok mesti caramu njaluk ngono kuwi mula tak paringi dhisik. Nggih. Niki gangsal 12 kula tok. Iya, wis kowe tok. Mengko nek gareng njaluk. Oh iya ya. Ya wis gareng kena 10 nyo tak tambahi 10. Nggih, matur nuwun. Niki pun wonten selawe sinuwun. Ya. Lho selawe apa? Anu, paringan saking Sinten Prabu Ndarawati pun wonten selangkung. Mongko perjalanan Mandura Karang Kadempel niku nek ditempuh mawi kereta niku cah siji 350. Kali kula kali gareng 350 tambah 350 sama dengan 400. Wong tuwa goblok iki ya ngono. Ya wis tak paringi, aja kuwatir. Nggih, matur sembah nuwun. Nyo. Sembah nuwun. Matur suwun sinuwun. Iya. Jan nyenengake. Iya. Awan atus. Iya. Sinuwun piye meneh? Kawan atus niku dereng maem teng dalan. Aku nek ketekan kowe karo Petruk apa Gareng iki mesti keneng kuwi lho. Mesti lho. Ya wis nyo. Iki swidak nggo wong loro jajal. 30.000 ki nek mangan nek ming arep tok njebloke wetengmu kowe iso waton ora lawuh apa-apa. Wah iya. Niku 30.000 tukoke segothok niku wis wah mucu-mucu cangkeme. Kok ora nganggo lawuh lho, sinuwun. Nggih. Niki mung sekul tok. Wah, edan tenan. Nyo, tak sangoni ndok loro. Ratu ya ngesak ndok bareng. Prabu Baladewa kesenengane ndok asin. Oh nggih, matur nuwun. Wis cukup meriah. Aku wis iso mangan, iso numpak kendaraan tanpa bayar reng. Reng Apa? rene sik. Ayo mulih. Wah, kowe iki ora cerdas ora. Mulih kok tanpa sangu, ya kudu njaluk. Entuk apa? Lho iki dikai 10 saka Sinuwun Ndarawati, 15 saka Sinuwun Mandura. Totale pira? 20. 20 sing njaluk sapa? Kowe. Berarti kowe 10 aku 15. Ya. Ya, sah ya. Matur sembah nuwun Sinuwun nyuwun pamit. Iki kok tegel men lho. Karo kakang niku ya tekan semono. Wah, nika luwih tegel nika. Nika niku nyili gelas wae nek pecah. Njaluk ijol ceret e. Gareng niku tenan niku rentenir banget niku gareng niku. Nek ora ditegeli ndak tuman wae. Wis bali ya Bang. Ngono nggih. Nyuwun pamit semono sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumiteraning asta oh
kanggo mitiraning astaning asta. Oh, Koko Prabu. Nggih. Kanthi cara mekaten samukawisipun badhe ketingal padhang. Yo. Tur malih menawi Koko Prabu bantu dhateng Kyai Semar menika mboten wonten icalipun. Yo, pancen takoni Kresna. Sabanjure piye? Monggo, rem sawetawis wonten negari Mandura. Sinambi ngantosi sowanipun Kyai Semar Badranaya. Yo, ayo Kresna. Ndak kanthi manjing ana ing teleng kedaton Mandura. Pepanggihan karo Mbak Yu Merawati. Aja nganti dadi paran pitakonan. Mbak Yumu takon babakan sira kadang kowe Ndrawati. Sawawi kula dherekaken Koko Prabu ya. Mastu Momo Sidam. Sekaring bawana langgeng Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kencang warudaya Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Punapi Di? Kakang Narada mila kayuwangan katingal wonten goro-goro ing empanasipun sundul ngawiyat. Mboten sanes menika jebul wonten sowanipun Pandya Betari Durga. Kakang Narada sowan mongko tanpa tinimbalan. Dalah nggih. Menika katingal Durga sowan ngabiyantur ngersa paduka Hyang Adi Pukulun. Lengking saking menika tumunten ngatimbalana awon salepat leres. Menapa ta wigatosipun dene Durga sowan mongko tanpa tinimbalan. Kakang Narada lantur lenggah ingkang sekeca. Kula badhe andangu dhateng sowanipun Mandya Betari Durga. Nggih Ki, ngestaken dawuh paduka Adi Pramesti. Permoni Betari Durga padha raja saprapta kita. Masang Kalimantabe tinepi ing lodone dumawahing tawang towang pukulun linepatno ing tulak manuk kula ingkang sowan ngabiyantara paduka Hyang Adi Pukulun. Iya Durga. Ana wigati apa sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Ingkang sepisan ngaturaken sembah sumung keping pabekti kula kunci angka kalih Pukulun namung badhe caos uninga dhateng paduka Pukulun. Bila ditekenkan mangke Kyai Semar Badranaya nggadahi kajat inggih menika badhe amangun dhateng padusunanipun. Namung emanipun lha kok teka angesuk-suk dhateng gesangipun para Baju Barat miwah para Drubriksa. Apa ta sababe dene kita matur ing kaya mengkono? Apa ingkang katindakake dening Kyai Semar? Teka sira matur lamun ngesuk-suk marang uriping para Baju Barat lan para Drubriksa. Mugi andadosna ing ngawuningan. Bilih jatosipun gesangipun para Baju Barat tuwin para Drubriksa menika estunipun mapan wonten ing kayu watu ingkang ageng. Menika dados papan dunungipun wadyabala kula. Mongko nalika semanten Semar utusan dhateng atmajanipun badhe inggih menika amboyong wujuding kayu jati wangi mapan wonten ing Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana menika papan pesarean. Tegesipun werksa ageng mapan wonten telenging pepesarean menika ugi dados papan dunungipun para Drubriksa tuwin Baju Barat wadyabala kula. Teka dening Kyai Semar badhe dipun bedol tumunten badhe dipun agem kinarya saka wewangunan wonten ing Karang Kadempel Batobat Pukulun. Menawi ngantos kelampahan kados mekaten menapa mboten sami kemawon wadyabala kula menika kecalan papan dunung. Ingkang saking menika diwaji sembahan kula Pukulun. Sowan kula ngersa paduka Hyang Adi Pukulun namung kepengin sanget mugi wonten sukalane penggalih paduka Hyang Adi Pukulun samangke keparenga ngemotaken utawi damel srana supados Kyai Semar mboten kasembadan ambedol kayu jati wangi mapan wonten Astana Gadamadana menika Pukulun. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran wong aprang kasangsaran Kakang Narada punapi Di kados pundi Kakang Resi lah sumangga purba wonten asta paduka Adi Pramesti menawi badhe bantu dhateng Durga inggih kula semanggaken namung kula aturi emut. Bilih menawi jengandika badhe nduwa keparingipun Kyai Semar mengsaipun Kyai Semar lho Di menika kedadipun penggalih.
Ewa semanten menawi sampun dados madhep mantep penggalih paduka Adi Pramesti Bathara Guru ambe bantu dhateng pun permoni nggih kula semanggaken. Nanging rada mboten melu-melu kula mboten melu perkawis menika mangke mindak gabul pulutipun. Inggih Kakang. Namung iman mesaken dhateng pun permoni nggih Betari Duratganipun sampun mutah dhateng keng rayipun Manikmaya. Ha iki kula semanggaken. Permoni kula wonten maring adhawuh. Aja dikangelan. Kita mudhuna ning jagat ketapna para dubriksa, para wadyabala baju barat. Kinen ganggu gawe Kyai Semar nggone bakal mbedol Jatiwangi mapan ngastana Gadamadana. Sakwungkur kita ulun bakal gawe srana kepiye mungguh Kyai Semar aja nganti kasembadan nggone bakal jebol wujuding kayu Jatiwangi Permoni. Nggih ngestaken dawuh. Mestinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika ngemutaken langkung rumiyin dhateng pun Betari Durga. Jernyatanipun nadyan kados menapa anggenipun para dubriksa mapan wonten ing kayu watu ingkang ageng menika dipun menapak-menapakna tasih kawon perbawa kaliyan titah swantah sabab jalma utawi titahing dewa ingkang sampurna iku namung titah manungsa. Mila bangsaning baju barat, bangsaning priprayangan ing sami mapan wonten telenging kayu watu kedah sumingkir menawi kedah samangke kayu Jatiwangi badhe dipun ginakaken dening Kyai Semar Badranaya. Kakang Narada, ulun menika jawata kedah lampah adil dhateng titah ulun. Mboten namung titahing menungsa limrah nadyan para baju barat dubriksa menika ugi titah ulun. Mila menapa mboten wonten cara sanesipun Kyai Semar lah kok dados sak mangke badhe ambedol Jatiwangi mapan wonten ing astana Gadamadana. Mula ingkang saking menika kula kedah saged tumindak adil Kakang. Adilipun Semar sampun ngantos kasembadan bedol wujuding kayu Jatiwangi. Inggih monggo kula semanggaken. Namung kula sampun caos pemut lho Di. Mengsah panjenengan menawi panjenengan badhe duwa keparingipun Kyai Semar menika mboten kok wong baen-baen. Ning Kyai Nayantaka. Inggih Semar Badranaya. Monggo Semar menika trising Sang Hyang Bathara Ismaya menika kadang paduka kapernah werda. Menawi ngantos Semar samangke menika krida, sinten ing saged amambeng keparingipun Kyai Semar Badranaya. Kakang Narada lenggah sekica sampun ngantos tumut-tumut. Kula badhe medhak wonten ing Janaloka. Niat kula badhe manjing wonten telenging kayu Jatiwangi menawi kapanjingan ingkang rayipun Bathara Guru kekuatan menapa ingkang saged ngungkuli panguwaosipun Manikmaya. Tartemtu mboten wonten ingkang saged hambedol wujuding kayu Jatiwangi menika Kakang Narada. Malah saya ngombro-ombro menawi aye. Ayo nek terus mengatakan kula semanggaken. Monggo nanging kula mboten tumut lho, kula kantun wonten ing kayangan. Kakang Narada lenggah wonten ing Suralaya kemawon Kakang.
Wonten dawuh Ibu. Miji dhateng abdipun Jaramaya. Jaramaya Wonten dawuh. Ngalingi penangisi sawetara wadya balaku nggone mapan ana ing wujuding kayu Jatiwangi sing gedhene ora jamak mapan ing Astana Gadamadana. Padha sedih atine merga bakal bledol dening Kyai Semar Badranaya. Lha iya. Iki mau aku sowan ngersane Wang Pikulun Bathara Guru supaya bisa dawuh srana nduwa keparengi Kyai Semar. Lajeng parang paduka. Iwang Pikulun Manimaya ngene bakal mbudidaya dene kowe kabeh sak kancamu didhawuhi supaya nyaketi Astana Gadamadana. Samangsa Kyai Semar bakal medhol wujuding kayu Jatiwangi aja nganti kelakon giri godanen kabeh. Lho niki ngestaken dawuh. Lajeng mangatipun para wadya bala bincang menapa? Ora ketang sambung apa cara lintang mangkata dina iki Jaramaya. Lho niki nyuwun pamit. Pandya Bedari. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petruk. Bagong. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Anakku Gareng karo Bagong ndak kongkon ning negara Mandura supaya iso nglulusake gegayuhane bapakmu nggone mbangun papan kanggo kawula sak padukuhan. Kepiye, Dole? Nggih, matur ngersanipun Bapak Purwa Madyawusana sampun boten wonten ingkang kacicir. Sampun lampahan sowan ngersanipun Ndara Baladewa sinuwun Mandura napa ing sampun Bapak ngendikaken ugi sampun aturaken dhateng saipun Ndara Balarama. Nanging wangsulanipun pengendikanipun Ndara Baladewa paring dawuh nalika semanten estunipun boten badhe dipun paringaken ning gandeng wonten pambujuk saking Sinuwun Ndarawati wekasan wujuding kayu Jatiwangi mapan Astana Gadamadana lajeng dipun paringaken dhateng kula lan Bagong namung kemawon dereng saged dipun pindah wonten ing Karang Kadempel awit ngendikanipun Sinuwun Prabu Mandura inggih menika kayu Jatiwangi mapan wonten ing Astana Gadamadana nek sing butuh bapakmu nek sing butuh Kakang Semar aja kongkonan anak-anake Kakang Semar kon tekan kene dhewe rawuh ana ing Karang Kadempel nembung sing apik-apik karo nata Mandura mesti bakal ndak paringake ngaten ngendikane Sun Mandura Pak Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani risanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripsamin Balwacana katrenjo praptaning sangya para Pandhawa nata ngamarta satring jodi paliwah satra ing Madukara dadosaken jingak enggal iki Semar Badranaya wau lang-lang ing driya mangungkung
wedhu mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butula war panjriting turangga esti sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den nyaya Kyai Semar ndak tampa Ndara Werkudara sembah kula ya Semar ndak tampa Ndara Janaka ya Kakang Semar ndak tampa Den bekti kula kunjuk ya Nala Garing ya Nala Garing bekti kula nggih Ndara ya Petruk ndak tampa ya Petruk ndak tampa ya Panakawan Petruk ndak tampa bekti kula nggih Ndara ya Bagong ndak tampa ya Bagong ndak tampa ya Bagong ndak tampa enten apa Ndara lah kok kaget manah kula Ndara sami rawuh wonten ing Karang Kadempel wigatosipun napa lho Kakang Semar awarta ingkang dak tampa lamun Kyai Semar garbe gegayuhan ya kuwi gawe wewangunan kinarya srana nglumpuk ing para kawula sak padukuhan sarta dadya sarana kerukunaning warga ing padukuhan Karang Kadempel ngelingi lamun Karang Kadempel isih kebawah keperintah negara Ngamarta ayo kongsi Puntadewa kinira sawijining nalindra ingkang ora gelem cawe-cawe perkara iki mula wektu dina iki Kyai Semar Pandhawa prapta ning Karang Kadempel ming kepengin sak biyantu marang Kakang Semar Badranaya wah matur nuwun nggih namung pendak-pendak kula wenehi saka guru kok mesti jebol mesti ambrol sareng kula maneka ngersaning Gusti jebol mboten sak baene saka gruning wangunan kudu saka wujuding kayu jati wangi sing thukul enten astana Gadamadana monggo kula wis utusan kali Nala Garing kali Bagong supaya nembung apik-apik kasuwun Mandura sinuwun Mandura ngeparengake ning kula dhewe sing kudu sewanteng negara Mandura yen to pancen kaya mengkono Kakang Semar ayo ndak kanthi sowan marang Mandura Semar ayo tak tutke sowan marang Mandura yen pancen Baladewa kakangku ora ngeparengake wah aja melu-melu aku sing tanggung jawab matur nuwun Ndara matur menawi nek ngoten Nala Garing Petruk Bagong daramu ya malah arep tedhake ning Mandura muga-muga gayane bapak iki daya-daya kasembadan oleh ayo Pak yo Pak Semareka den prayekna semuriris
Meranosmo bang pangaruhna katinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sagetar kene dungane ingkung lir wuwu sing pinepanca Bebetoke ngayam wana mrak manguwuhing pagakan Om Mastuna sidam karing bawana langgeng titah ulun nadyan wis abadan sukma paripaksa ulun nimbali kalawan jeneng kita Rama nuninggi pukulun akarya kagiat raos sing manahipun ing ngabdi dene tinimbalan sowan ngarsa paduka iwang pikula nasih prana menapa ing ngabdi nandhang kalepatan menawi kadak wilepat lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi pidana menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak ger Rama Wijaya wonten timbalan apa to sababe ulun miji kelawan jeneng kita sayekti lelakon ingkang bakal lumadi ana ing jagat iki mengko magepokan kelawan jeneng kita sabab kahanan jagat dina samengko Semar Badranaya ya isih semaya ingkang duwe pepinginan amangun wewangunan tumraping kawulaning Karang Kadempel sayekti jebul ngembet kelawan kita Rama Wijaya liripun kados pundi paduka iwang pikulun paring dawuh mekaten kita eling lamun duk nalika semana kita ingkang anandur wujuding weksa jati wangi ing mapan ana ing astana Gadamadana ing nganti seprene tansah pinaringan pengayoman saka Nalendra Mandura klebu wayah ulun Baladewa uga isih ngagungake kelawan weksa Jatiwangi mapan ngastana Gadamadana. Monggo dina samengko ismaya mbutuhake wujuding kayu Jatiwangi kinarya saka guru nggone bakal mbangun wewangunan tumraping para kawula ing Karang Kadempel. Mula kang sangka kuwi jeneng kita ulun piji ingkang wigati amung bakal ulun tanting. Apa kira-kira kita ikhlas kelawan apa ingkang dadi moganing Kyai Semar Badranaya nyuwun pangapunten pukulun ngemuti dhateng labuhanipun Kyai Semar ingkang sampun nderekaken ing abdipun Rama Wijaya Duk nalika kula tasih gesang wonten ing alam padhang nalika semanten sampun boten saged kula aturaken malih
Kados menapa kesaenanipun Kyai Ismaya. Mila dinten sakmangke menawi kayu jati wangi menika kakersakaken dening Kyai Semar, kula namung sumangga keparengipun Kyai Semar kula ndederek kersa paduka Hyang Pikulun paringa idi palilah dhateng Kyai Semar supados ambedhol wujuding kayu jati wangi menika Pikulun. Nyatlangening kalangguan Haklar moncar-tina lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga Om Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Rama Wijaya wonten timbalan kanthi kaya mengkono kita wis nglilakake upamata Semar bakal ambedhol wujuding kayu jati wangi wis ora bakal ana walang sangeri. Kita bali marang kasuwargan ulun ingkang bakal sakbiyantu kelawan Semar supaya bisa kasembadan bedhol sabab ana piranganing jawata ingkang saka panggerba ulun ora sarujuk marang apa kang dadi wigatining Kyai Semar Badranaya. Aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga paladan Kakang Semar nggih sinuwun Kakang Semar sing prapta ning Mandura Darawati nggih sinuwun Darawati Yai Prabu Darmaji katuran karaharjan Koko Prabu kasinggihan mekaten Yai, keturan karaharjan rawuhipun inggih Koko Prabu Ndarawati. Tansah pinayunganing kawidadan praptanipun ingkang rayi Werkudara padha slamet. Yo, slamet. Kakang Semar Badranaya, jumbuh kaliyan apa sing panjenengan ngendikake? Gandeng kula niku ala-ala ya digandhuli kawula sak padukan Karang Kadempel. Mula kula minangka dados wakilipun para kawula sak kadukan Karang Kadempel kula nyuwun supados Ndara Baladewa ngiklasaken kayu jati mapan wonten ing Astana Gadamadana menika kula suwun kinarya saka Guru wangunan wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar ingkang sekawit aku wawel nanging gandeng ana pangendikaning Kyai Prabu Kresna. Lamun to sira Kakang Semar iso mbedhol wujuding kayu jati wangi tak pasrahke marang kowe. Lair batose ikhlas, ora ikhlas sebab apa? Wah, jebole. Mangus wong nyong ambreng
Kadi karunaning kaswase dosang Gandawastratmaja ing cancut gumergut ing cipta saged anglulusaken gayanipun Ira Semar Badranaya sigra manjing astana Gadamadra Risang Werkudara Sambedhol wujuding kayu Jatiwangi parandening mangke kayu Jatiwangi ingkang wis kampanjingan Sang Hyang Bathara Guru ingkang ing batos boten nilakaken bilih kayu Jatiwangi bredol dening Kyai Semar Badranaya arsa den grayang dening Risang Werkudara kaya ana daya Prabawa dawah kalenggak pungun-pungun Risang Bratasena wau gedhe walate. Pripun to? Arep tak grayang kaya ana daya Prabawa ingkang ngenengi lawan awakku. Ngenengi lawan awakku. Satriya kok basane kaya ngono. Wis ben cerewet. Wah, Semar piye? Nggih, kula wis weruh. Nadyan kula wae ketoke kok kaya ora kuat. Mangke riyin. Nengga sawetawis wekdal merga niki miturut batin kula kayu niki pun gelem pindah enten Karang Kadempel ning kok durung ana sranane. Muga-muga enggal wonten srananipun, Ndara. Niki sranane pun dugi. Wah, Semar kok kaya weruh marang weruh marang kahanan ingkang ora kasat mripat. Nggih, nek sampean mboten weruh ning kula weruh. Terus kudu piye? Kula tak mlebu teng jerone kayu Jatiwangi niki. Merjanani temen enten apane to kok sajane. Kelek papat. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Lah ngapa to? Apa aku ngganggu kowe apa piye? Apa aku ngganggu kowe? Inggih mboten. Lah ngapa kok dadak kowe mapan ning kayu Jatiwangi? Kayu Jatiwangi menika papanipun para berkasaan abdinipun Betari Durga. Tumunten kula dipun suwuni tulung. Supados Kyai Semar utawi Kakang Ismaya mboten saged ambedol wujuding kayu menika. Nek Semar wutuh ora bakal iso nglakon bedol. Ning wengakno to paningalmu Bathara Guru. Aduh, pukulun Sang Hyang Bathara wenang kula pangapunten. Bathara Guru, nadyan kaya ngapa nggon kita mepalangi karepaning Semar sayekti ora bakal kelakon sabab ingkang kawogan sarta ingkang darbe kayu Jatiwangi wis menehi palilah. Wis kita aja mbuthek banyu bening kanan Karang Kadempel. Apa ing dadi wangunaning Kyai Semar mau kinarya manunggaling para kawula Karang Kadempel. Kinarya kamanunggaling para kawula sak negara Ngamarta ing padha bakal urip tentrem matsinamatan daya dinayan. Ayo kita bali kalawan panjenengan Lun, monggo pukulun kula dherekaken pukulun.
iki tak jebol mesti kelakon. Mangke riyen. Pun mboten sah entek-entekke kekuatan. Mang tenggo sawetara. Kula tak nyuwun palilah karo sing riyen nandur kayu menika, Ndara. Sigra patrap semedi nenggih Sang Nayantaka ya iki lho Semar Badranaya. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung nyuwun ngersanipun bendaranipun do ing nguni nenggih Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Kaya ana daya kekuatan ing ngambedhol wujuding kayu Jatiwangi ingkang agengipun kliwat saking ukur. Gumleyang wonten ing antariksa sampun prapta wonten ing Karang Kadempel. Matur nuwun pun bantu kalih kula. Ning tesih enten pegdamelan sing kudu mangrampungke. Wah, apa? Guru wau matur utawi paring dawuh nek bantu karo Betari Durga nggone kelang berkasane padha kelangan papan. Yo. Bangsane alusan sing kepengin ganggu gawe bedoling kayu Jatiwangi niki mangsingkirke mengke ndak kula le bangun gedung serbaguna wonten ing Karang Kadempel mboten kelakon-kelakon. Wah iya. Werkudara ya Jaramaya ngirit wadyabala dandang mangure ora mbok jak bali. Wah mungsuhe aku. Wah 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 Somadangi jagat tumungu-mungu paneng gunung-gunung napa sing kula karepke wis kasembadan niku wau kabeh ya ming mligi kepengin damel mulyaning para kawula. Ya Semar purnaning gati cariyos dalu menika mugi-mugi ngawon dipun bucal ingkang tebih ingkang sae monggo kinarya kaca benggala gesang wonten ing alam padang. Semar pancen bener kaya mengkono. Purnaning gati kinarya sesanti sura sudira jane ingkang rat suwa brasta kaping ulah Darmastuti. Mugi-mugi jagat manggiya ayem tentrem rukun ngantos dumugi jaman menapa kemawon Ndara.